kok koyong ini abot tanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi den dino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang liramu wis temono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku dino kelawan wengi aku tansah memuji memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya. Koyong ini aku tanggani yen lagi dadi wong orang duwe tak rewangi ben dino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro tansah nelongso rasaning atiku yen aku kelingan marang diramu wis temono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku dino kelawan wengi aku tansah memuji memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya kowe lan aku bisa urip mulia.